pradul kan para Pandhawa yen to kayiwangan geger diora arik karo titah sewantah. Sinten ingkang wantun ora arik kayiwangan? Iki malah aku bingung. Lah apa kowe kok ora ngerti iki piye to? Kula mboten ngertos saestu. Kula mboten mangertos sinten. Koko Prabu sampun anjihaken kalawan kula. Lho lah iya, ning kowe ora ngerti tenan? Mboten. Kakang Semar ya ora ngerti. Mboten. Nala Garing ya ora ngerti, mboten. Petruk ya ora ngerti, mboten. Bagong ngerti ora? Masalah napa to? Kowe ngerti ora lelakone Iwang Pikulun Jagat Girinata? Lho, Iwang Pikulun Jagat Girinata kuwi napa? Wah, ora sabo dele iki. Kowe ngaku apa ora? Ngaku tak gecek sirahmu, ora ngaku tak pateni. Kowe sik werku durung sabar. Sabar kowe sik to. Napa, Tru? Ya mbuh aku ora ngerti kok ya. Enten napa to, Tru? Wah, fitnah iki, Tru. Fitnah, Tru. Sik. Mangriyen, Den. Mangriyen ampun kesusu. Bagone wali kula pirang-pirang dina iki ra tau pisah. Neng omah ya kali kula. Niki wau Suwandoro kali kula, goro-goro ya kali kula. Ora tau pisah kali kula. Engko gak Iwang Pikulun Bathara Guru sing mencela-mencele. Petruk aja kurang ajar. Kae dewa, dewa kae iso wae mencela-mencele. Gurune teng pundi wae oklek-okleke mudhar. Ayo Semar nesu lho niki. Nek sampean nganti sampean ngarani Bagong, Semar nesu tenan ya Pak ya. Bagong anak kula niku ora tau werna-werna. Ora tau aneh-aneh. Lah kok dadi diarani sing aneh. Thank you.
jating brojo kawuryan bos sunyoruri mangreng upara karana tanpa palupi Atilar silas putih sucono sarjono lainnya kena mas tuku nama sidem awik nama sidus lihat meribang jagad karono siran bondo kau sisanim visono sono sinabung lang lopes temas kestantun lambaing budo jinantur tutur katilo tulot tulat melihat ting baratio minur sito hukomo panamnis koro karono giatim yang jaman buruo benar ditamai lalu tomang ketika pasaran yang gobito tan bundeng geng pelambang matumpo-tumpo marmo banggeng panggung panggunggung sang murweng koto sebebiar dumadiming wayang murwo anengi bintu wanggeng minonggo merwakan di gondo kadengar ramyang-ramyang jagad wetan moyo-moyo jagad kulon dudus roting sang iwang suryo condron darum yang kartiko sarto dudute janing pandito kang lagyo mesu broto anangin datan gadian kengkino peting galu manggi imbang-imbang notan sami kejawi amung gemlaring kayawangan suroloyo junggeri kailoso junggering saloko paku jamur kataliwarno mula sinebut kayangan Suroloyo suro tekesi jiwa kang wis kancik tataran luhur diniloyo tekesi jagat uga winastan jungkring saloko tekesipun inggih mriku ingkang menang nedahaken kiblating panembah pramila sinebut jungkri kailoso tekesipun kayangan ingkang sinung cahya sumorot pindho sloka binabar ngundaran dirbawono tekesipun jagat pamujo paku jamur kataliwarno tekesipun sasana bangki keting panembah inggih paugrahaning pangesti senadyan kathah kayangan ingkang gemelar inggih menika Slindra Bawana Ngarga Dahana Swarga Maruta Sila Mangumpeng Cakra Kembang Nguntara Samudra Kaca Ngiranan sapanunggalanipun nanging datan kadi kayiwangan Suralaya jeringgih mriku tetungguling sedaya kayiwangan bebasan menang murbotan menang pinurba menang masesa tan menang wirasesa ana padhang dudu padhange ngrina ana weteng dudu wetenge wengi nadyan datan ambuga ora krasa lesu datan ngunjuk ora krasa salib saben-saben amung kaperbawan kukusing dupa menyan ratus garula samala ing ngamrik mangambar-ambar hambabar gondo arum sumebar weh prabawa rasa mulya turta sinembah sabawaning para brahmana wasupitri ingkang sampeyan ngrepekaken kidung puja mantra rahayuning bawana pramila datan mokal lamun ing kayawangan Suralaya tan wonten raos sangsaya sinang saya cedha cinedha wada winada anane amung sarwa tata tentrem suka raharja lah
sinten to wau ingkang dadi gegunganing Kayawangan Suralaya mapan usana pilane dewi-dewi yen buta raseksa pendhita peparap yen kethek pragosa nalindra jejuluk lamun dewa menang hawa wisik kena capna dosa namaning sang Noto dosa 10 nawa semestani pewisik sang Hyang Bathara Guru ya sang Hyang Jagat Noto ya sang Hyang Jagat Karana ya sang Hyang Jagat Pratingkah ya sang Hyang Catur Bojo ya sang Hyang Nilakanta ya sang Hyang Giripati ya sang Hyang Pasupati ya sang Hyang Pasuprabu ya sang Hyang Hotipati ya sang Purwacarita ya sang Hyang Purwakanda ya sang Hyang Manikmaya. Mula jejulo sang Hyang Bathara Guru ingkang mangkuwerti dadya panutaning panembah titah pujangkara pramila wisik sang Hyang Jagat Nata Jagat Pratingkah ya Jagat Karana lebet sang Hyang Guru Ngasta menang miwiti gumlaring pranatan ing jagat raya duwe menang hamurba sisaning bawana pramila wisik sang Hyang Catur Bojo lebet sekawan astaning sang Hyang Guru dene wisik sang Hyang Nilakanta punika minangka penget bilih tenggo ira sang Hyang Guru Sinung Ciri Belang pramila wisik sang Hyang Giripati Pasupati Prasoprabu Karana sang Hyang Guru Ngratane para dewa dewi Hapsara Hapsari Widodara Widodari pramila wisik sang Hyang Purwacarita ya Purwakanda lebet sang Hyang Guru ingkang amprawani kelakon ing jagat raya sang Hyang Guru Ngasta saraning kadewatan mangrepara dewa Dewi Durandara dewa watak nawa tuwin para Hapsari adhedhasar adil para marta soma beda dana denda lirik dhateng nambau kapine lambaing pengadilan nindakaken dana pesiasat ordine dene sinten ingkang tuhing temening sesanggeman datan mangro ing panembah yekti ginanjar ingkang sakmurmate kelawan labetaniro nanging senadyan garwa putra sanak kadang miyang mitra sutresna monggo wiya ing dharma dasar luntur ing reh kapitayaning panembah sigra pinatrapan pidana datan wigih areringa pramila sangsaya sumuyut para jawata mring sang Hyang Manikmaya inggih awit saking luhuring Wibawa wauta lamun kacaritakna luhuring Wibawa sang Hyang Jagat Nata tuwin wiyaring Prabawa sang Hyang para jawata salatri mangketan oleh pedhete pinunggal kang kawicarios anyarengi mangsa paguna nuju hari sumo almanis tinengeran surya sengkala sang Hyang Guru kepareng mulya siniwaka wonten madyaning bali araras martiyukunda manik lenggah mungguing dampar silakanda waru binangun hasesemek babut permadani awarni jingga pinarada sesulaman benang kencana cecawine cakrik puspita sinebaran sari-sari ginanduri sol jebat kasturi kongas gandaning sang Hyang Manikmaya nganti ngebeki jroning pasiwakan sang Hyang Guru kepareng aras subusana kadewatan kang sarwi kencana sinasapan baludru edi meles kang sarwi mulus pating galebyar pating calorot rebut probo lawan prabaning Hyang Candra tedhaing pukulan sang Hyang Guru kaya poro Hapsara Hapsari ing sami ngampil rerenggan upacara ning kadewatan duwene deneden kaswargan kayu klepu dewa daru gedhang emas tebok swasa pupus cindhe parijata kencana lombok tirung kang isi mutiara sarta datang kantun dedhaharaning para jawata pelemper tangga jiwa miyang jambu dipanirmala sinten to wau ingkang kepareng caket sowan mangarsama tanasane samong kami tuan ing Kayawangan Suralaya jawata ing sithik pangudal-udal pewisik sang Hyang Narada ya Narada dadi ya sang resi Kangwa ya sang Diwarsi ya sang Kanekarsi ya sang Watekresi ya sang Resi Gana apamstha lamun sang Hyang Narada ingkang kajumenengaken dadya paranpara krana tuhu pono ing paningalantip panggraitane turta mahambek Brahmana tansah memanggon puja basukining sagung tumitah sumambung kungkur nenggih sawanipun putranipun sang Hyang Guru ingkang angka catur jawata ing Slendra Bawana wisik sang Hyang Indra ya sang Surapati ya sang Hyang Sakra
inggih Resi Upadya. Lenggah mabukuh mari kelukadya muka konjeming Bantala. Rumahap ngentosi sabdaning Sang Hyang Manikmaya. Sang Hyang Guru mengkeraken dewaning pepati nenggih Sang Hyang Yama Dipati. Injawi andher mblabar sanggaring para hapsara hapsari, para dewa, para dewi, para widodara widodari, parandene reptidem permanem tanana baneke malang alisik, badan gegodhongan tanana obah samirana datan mampah. Kaparsa mung swaraning gamelan Lukananta tinabuh sanggaring para jawata. Miwah panglihing maranggana dumadi sanging para widodara widodari. Akare Wasri seneng madaning kayuwangan Suralaya. Nalika semanten kapireng swara guntur jumalegur, Kanjeng Adi Sang Hyang Manikmaya arsa medhar pangandikan. Dadi aku mangruwi jeneng pangandika Sang Hyang Guru ingkang dereng kababaring lisan. Miat langeling kalang iwana gelar pandan moncar tinon Thank you.
tenon ning basa baka maneka warna peteng odyono miang pancra sarwarukma manik noro noro wata Prabanyo kang su merat kenyaring tejo laliwa sesiring dadet ong ong wimbo kekondom re mi katiuping maruto maruto mando sabaran mangambar kongas oong Mastunama Sidam Sekaring Bawana Langgeng
Nun sewu Kakang Narada. Kakang Resi Kanika Putra. Sarawujeng ngandika Kakang Kanika Putra wonten ing Bali Martiyu Kundamanik dinten sak mangke menika. Ingkang rayipun Jatimurti ngaturaken pasegan pono rami kunjuk sandhap pepodo paduka Kakang Narada. Kakang Resi Kanika Putra. Kencang warudoyong, pak pong, buk beleng kali jadi sama singgawi. Allah nuwun nggih, Di. Sampun lo tami angkar yo bombong raos sing manahipun ingkang raka ing sithik pangdaludal. Asung pambakripun ndika, Adi Pramesti Bathara Guru. Nek budi astawanipun ingkang raka mugi kunjuk ngersa paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kalo nonton. Kakang Narada. Kula tampi karya bombong raos sing manah amawakono kabagyaning gesang kula Kakang Narada mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Kakang Resi Kanika Putra. Ah inggih sampun mboten kirang praja kibisanipun ingkang neraka ing sithik pangdal-dal dinten ri kanggan sak mangke menika Di Adi Pramesti Bathara Guru. Apa dene sira Bathara Indra prayogakno nggonira ngadhep Bathara Indra ulun diweji para mbok kulun semban kula tansah pinanganing kawi dadan sowan kula tepi saking Sambikala namung keparenga ingkang putra pun Bathara Indra ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang abdi pun Surapati kunjuk ngersa paduka Sang Hyang Jagat Grinata semban kula para mbok kulun ulun lampah karya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tumrapa marang jeneng para kula luwun dinggo jimat paripih dayana ing kasantosan. Apa dene yama dipati prayogakno nggonira ngadhep kawula nuwun inggih sampun boten kirang prayogi wisawanipun abdi pun yama dipati rama wukulun wangsul ngersanipun Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadana Kakang Narada karo nrikel enggan sak mangke kula wonten ngawontenaken pepanggihan pepanggihanipun para Jawata wonten ing Bali Martiyu Kundamanik. Mila saderengipun ingkang rayi mbabaraken menapa wigatosipun wonten asuka liraning penggalih kepareng nglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang rayipun Jatimurti. Anggen kula sampun kumelancang wantun hamboyongi dhateng jengandika Kakang Narada, Kakang Resi Kanika Putra. Kakang ing sithik pangudaludal. Jagat Dewa Bathara nuwun sewu, Di. Estunipun sampun ngantos paduka paring pangandika ing kados mekaten menika kala wau jernyatanipun panjenengan menika dados dewaning para dewa, panjenengan menika dados nalindranipun para dewa. Wondene ingkang raka menika menika dados kami tuwaning kayuwangan. Mila sampun ngantos katimbalan ing wanci rina nadyan ing wanci ratri, katimbalan sowan kula mboten badhe suwala. Tartemtu namung mastuti sabda utawa paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Malah sak mangke gandeng kang raka sampun keparang sowan wonten ing Bali Martiyu Kunda dinten sak mangke menika. Mboten wonten raos ingkang gumana mosik wonten salebeting manahipun ing raka kejawi namung enggal kula tampi dawuh timbalanipun paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Wonten menapa, Di? Panjenengan ngawontenaken pepanggihanipun para dewa. Mangka menika benek lan adat ingkang sampun menawi keparang kawedhaning kathah tumunten kababarna nanging mlayu wadi. Datang sangkaning para putra-putra kadewatan sewawi kula dherekaken manjing sak lebeting kayiwangan mugi paring dawuh dhateng neraka kanthi jejagongan catur netra kaning kekara isi dipangudal-udal kula cemadhong dawuh timbalanipun paduka Adi Pramesti Bathara Guru Di Adi Bathara Manikmaya andra ingkang puswita kasiliring samirana mri ong seka gaduh
gandanya maweraras ratnan ing driya Mastu momo sidam karing bawono langgeng Kakang Rodo Kakang Resi Kanika Putra. Punapi? Kula namung badhe nyuwun mriksa Kakang. Nyuwun mriksa babagan menapa, Di? Mesthi kemawon Kakang Rodo ugi ngraosaken sampun pinten-pinten dinten minggahipun candra. Kayuwangan katingal tentrem tuwin ayem miwah jinem sangganing para jawata anggenipun sami lenggah wonten ing kayuwanganipun piyambak-piyambak. Nanging sabab menapa wonten pinten-pinten menika katingal wonten hawa panas ingkang sumundhul wonten ing ngawiyat akarya goreh rongeh penggalipun para jawata Kakang, menawi kepareng Kakang amedarna menika saking dayanipun menapa Kakang? Alah dalah. Nyuwun pangapunten lho, Di, nyuwun pangapunten. Mboten ateges kula menika mboten badhe purun katimbalan ngersa paduka di Pramesti Bathara Guru. Menika babar wisan mboten. Namung sejatosipun anggenipun ing raka gumujeng menika kala wau, menika naminipun elok. Elokipun kados pundi? Ah nggih elok. Sebab sing andika menika mung dados nalindraning para jawata, panjenengan menika minangka dados ratuning para dewa. Ing ngertos mobah mosi ing jagat raya. Ngertos dhateng mbamu sing para titah sampun malih po titah swantah nadyan kutu-kutu wangato kemawon jinaring wonten ing pangwaos paduka. Nanging sabab menapa namung babakan kayangan wonten lawa benter kemawon ndangu dhateng raka ing sidi pangdal-dal. Menika tumrap kula mujudaken satunggiling pandangan ugi saged mujudaken satunggiling panodi dhateng raka ugi saged. Kakang Rodo, punapi? Ulun menika nalindraning para jawata. Ha nggih. Jeng andika menika kami tuwaning kayuwangan. Nadyan dipun kados menapakno, menawi kayangan menika wonten paridamel, mesti kemawon ingkang matur kami tuwaning kayuwangan. Sanes kula Kakang, menika angka sunggal. Angka kalih menawi dipun traju babakan yuswa, langkung sepuh Kakang Rodo tinimbang keng rayipun manik moyo. Turta kula menika minangka dados nalindraning para jawata mboten badhe awantun ngungkuli pangwaosipun pujangga utawi kami tuwaning kayewangan. Dosa menapa badhe kula sandhang menawi kula wantun ngungkuli dhateng pangwaosing paduka Kakang Resi Narada. Ing ngangka tiga adhedhasar menapa dene kula nyuwun dawuh saking Kakang Resi cobi panjenengan Kakang Rodo. Kula aturi naliti mboten wonten ing atasipun kula ingkang damel cangkriman tumuli cangkriman menika kula batang piyambak mesti kemawon ingkang batang tiyang sanes Kakang Rodo. Alah dalah menjenengan menika saged kemawon pados karti sampe kesupados ing neraka munjat ngersa paduka di Pramesti Bathara Guru. Ha nggih nggih mboten dados menapa menawi jeng andika andangu babakan gara-gara ingkang sumundhul wonten ing ngawiyat menika istripun mok monggo sami dipun petang. Gara-gara ingkang saged sumundhul wonten ing kawiyat mriku, petanganipun wonten kathah. Menapa kemawon Kakang setunggal lemah sangar kayu aeng mriku ugi andadosaken gara-gara kayuwangan. Nanging jagat sakmangke mboten wonten wujudipun lemah ingkang sangar, mboten wonten kayu ingkang aeng. Sedaya sampun tawa tawi tawar saking kridanipun para titah ing mapan wonten ing Janaloka. Kasinggihan Kakang, angka kalih menika menawi wonten satunggiling brahmana tapa sekong anggenipun semedi
wekasan daya kekuatanipun saged sumundul wonten ing ngawiyat mengkaten kakek nggih. Namung kula titik kanthi paning abatos jagat sak mangke dereng wonten satunggiling brahmana ingkang ngalampah topo. Mboten wonten. Ingkang ketiga inggih menika menawi wonten titah ingkang badhe ngungkuli dhateng pangaosipun kayiwangan menika kiyang ndadosaken gara-gara wonten ing kayiwangan contonipun. Nalika Prabu Naga Pracana lan Patih Sekipu etak-etak api-api nyuwun widodari ning jane kepengin dados nalindra wonten kayiwangan. Nah, menika saged dadosaken gara-gara ning kayangan. Nanging samangke para nalindra-nalindra mboten wonten ing kepengin ngungkuli pangwaosipun Paduka Adi Pramesti Bathara Guru, menika ugi sanes. Ingkang salajengipun menawi wonten satriya ingkang lereh kasatriyanipun tumuli madeg brahmana mongko dereng purna darmaning kasatriyan. Lah menika gandadosaken gara-gara ning kayiwangan. Inggih kakang, inggih. Menapa wonten satru ingkang lereh kasatriyanipun tumunten madeg brahmana? Mboten wonten. Sedaya tetep ruket dhateng kewajibanipun piyambak-piyambak. Kula titip priksa mawi paning abatos mboten wonten satru ingkang wantun lereh kasatriyanipun tumuli madeg brahmana. Namung samangke nadyan kula tiling-tilingaken di ewa semanten nasih ketutupan roning salomba perkawis menika ing ngandadosaken gara-gara madyaning kayangan Suralaya. Kanthi sasmita ing kados mekaten menika kala wau katitik bilih titah ingkang damel gara-gara wonten ing kayangan menika mboten loro wong loro saudan telu saurupan. Menika mboten wong limrah. Nanging pancen winong-wong dening dewane. Winong-wong dening sing kuwasa. Katitik nadyan sampun kula waspaosaken kanthi permana jati ewadene titah menika dereng ketingal sinten naminipun lan niatipun menapa. Lah kok menapa ing dados gegayuhanipun saged sumundul wonten ing ngawiyat saengga andadosaken gara-gara ning kayiwangan. Mekaten gagahe nggih. Menapa dikira ingkang semalah sampun priksa kabedhau dodho kula kapendheta manah kula. Sasampunipun kula midhanget sabdanipun Kakang Rada, malah semunipun radi kuwatir saklebeting manah kula. Kuwatiripun ngados pundi? Krana panjenengan paring dawuh wonten moganing titah. Utawi titah ingkang kepingin gadah gegayuhan. Nah, nyatanipun titah menika dereng saged dipun mangertosi sinten krana panduka Kakang Rada paring dawuh menawi tasih ketutupan roning salomba. Inggih, leres kok di, kula mboten badhe atur dura. Mbok menawi andhang dhateng ke putra pun Bathara Indra, sinten ngertos Bathara Indra saged mangertosi? Indra, wonten timbalan. Apa kita ngawruhi titah sapa ingkang bakal darbi gegayuhan nganti daya kekuatane sumundul ana ing ngawiyat iki Bathara Surapati? Ulun. Naden kabejauna kula nderek. Kula iki mboten mangertos jumbuh kan jawipun Iwang Pikro Narada. Nadyan sampun kula tilingaken paningalipun ingkang putra pun Surapati parandene boten saged narbuka pepeteng ingkang tasih sinandhi dening panguwasaning Gusti menika pukulun. Nuwun sewu pukulun. Upamiya paduka saged paring dawuh dhateng abdipun Yama Dipati nadyan tanpa kadhawuhan kula piyambak ing badhe mudhun wonten ing jagat hanjabut nyawanipun titah ingkang wantun damel gara-gara wonten ing kayiwangan menika pukulun. Iya, Yama Dipati. Nanging emane titah mau durung dingerteni sapa. Mula kangsa ngkuwi den saronta sawetara. Mbok menawa kanthi sarana sabar, iki mengko bakal tinarbuka sarta bisa mangerteni sapa ingkang bawe gara-gara kayiwangan sarta titah sapa ingkang duwe panjaluk ingkang kekuatane nganti sundul ning kayangan Suralaya. Ah, menika laku prayogi. Kula kinten sedaya perkawis menika mboten saged dipun candhaki nanging sedaya badhe padhang sakmangkinipun waton kanthi nampa kanthi ikhlas. Samangke dawuh dhateng Sanghyang para widodara widodari para dewa para dewi supados sami kiat tanggenipun nampi pacoban saking jagat menika kala wau srana wujudipun gara-gara dipun tampi kanthi ikhlas kanthi srana mekaten kula kinten saking pamayegripun ing neraka Gusti Bang Taludal sarta atur waliyanipun ing neraka dinten samangke titah menika anggenipun gadhah gegayuhan wonten sambung rapetipun kaliyan kayangan di wonten sambung rapetipun kaliyan kayangan margi
pamotaipun titahing mekaten menika kala wau menawi boten wonten sambung rapatipun kaliyan kayangan tartemtu boten badhe damel gara-gara wonten ing kayangan. Lha ning menika nyatanipun kegiatanipun saya ageng panasipun saya elok kados mekaten menika di Adi Pramesti Bathara Guru. Nginang durung abang durung manding dasaring pertolo kasaru geger Jawi. Piang ngarsa tangkepe nguri kok sebar bonamuk. Apa to kang dadi darunane? Ora ana apa lho jawete ing damel geger madyaning kayawangan kejawi wantun wantun wonten satunggiling titah pujangkara. Ingkang wantun minggah madyaning Bali Marti Kunda Manik akarya geger sanggane para dewa para dewi samya nguningani dhateng titah kala wau. Mangun baing sanggane para jawata e kanca piyak-piyak e ana daya ana titah munggah ning Bali Marti Kunda e kanca piyak-piyak meneh dalan meneh dalan. Mendalon toto trap silaniro ngaco makan astaniro kale astaniro kale pisan yang nganti koma gawe obronto ngandika magawe obronto Kakang Rodo Kakang Resi Kanika Putra. Ah, menawi di sak menika sampun kadenangan sinten to titah ingkang gadhahi pepinginan jebul nyatanipun dipun prisani kanthi netra batin mboten saged katingal krana titah menika pancen dugal kewarisan menika ingkang sowan wonten ing kayiwangan mboten pangling rak menika Bagong putranipun Kakang Ismaya. Ah, lho dulu tenang. Perkencang warudayong, pak wong. Ah, lagu mele. Bagong ki ya ngerti dalan ning kayangan ta ya. Nganti tekan kayangan barang ki ngopo bocah iki? Ah, Di. Nuwun sewu. Nadyan Bagong menika namung atmajanipun Kyai Semar Badranaya, Kakang Ismaya namung nuwun sewu panjenengan sampun pirsa piyambak. Jam terbangipun Bagong. Menika menawi panjenengan boten ngatos-atos, ah menika mangke panjenengan saged wah kewirangan lho, Di. Inggih, Kakang. Kula badhe ngatos-atos. Inggih. Ah, dalang bocah kok nekate ora jamak-jamak iki ya karo sapa ngono lho. Kok nganti Bagong kok tekanangan iki wigatine apa? Lho ta. Ponokawan Bagong. Sawise satata nggonmu ngadhep padha rajo sak praptamu, Bagong. Pono kawan Bagong. Lah ra edan ta iki? Mulane kan mau dirasane ora nyaut lah. Wah, lah bocah edan nggih Bagong. Wah, jan wis.
ngegat-gati iki teko iki. Loh. Teko dengkul kita iki ora iki Bathara Narada. Wah. Dewa to, dewa. Waduh, nyuwun ngapunten Bu Kulon. Mohon maaf lahir batin. Iya, iya. Wah, bocah edan ora. Niki kadewatan to? Iya, iki kayangan Suralaya. Waduh. Monggo kula ora numpak sepur lho. Lho lho. Kok ora numpak sepur iki? Lho, jare Surabaya, Suralaya. Wah, edan tenan iki. Waduh, pirang-pirang iki ya, Dewa. Iya. Sopo iki? Lho, basa kita iki. Sinten Bu Kulon? Ulun Bathara Indra. Waduh, Bathara Indra. Wah, iki Dewa kok untune pasangan. Iki asli nggo ngletak ndrasmu iso pecah. Wah, Dewa aja ngono. Jangan gitu. Bathara sapa? Yama Dipati. Yama Dipati. Dewa tukang jabut nyawa. Wedan. Werna-werna. Niki sin niki punen Bathara Guru, dewane para dewa. Lungguh kita iki. Edian lho. Hah? Kita iki kandhan-kandhanane. Yo, duel yo. Lho. Dewa kok ngeplaki ya ora. Kita iki lungguh kok. Ngono. Kuwi Sang Hyang Jagat Girinata, Sang Hyang Bathara Guru, kuwi Sang Hyang Manikmaya sesembahaning titah sak Madyapada. Lah kok kita dilajikan tanpa tata krama? Sembah sujud kula Bu. Iya Bagong ora dadi ngopo? Bu Kulon. Ana apa? Astanipun sekawan. Iya. Berarti bojone loro. Ora Bagong. Kabeh widodari dadi kelangenan ulun. Waduh. Temonjo. Ha iso ngloro-ngloro enak tangane papat iki. Iki gak iso dikandani ora kowe. Kowe tak tendang genti lho Bu Kulon. Kowe sapa kowe jenenge? Ulun Rada. Ulun kami itu aning kayangan. Ayo engko sikek santai. Waktune isih sewengi kok kesusu-susu. Bagong dalem padha kanthi raharja sak prapta kita. Nareng sambi pitu. Tansah pinayunganing kawidadan nering sambi kala kepareng kula ngaturaken sembah sungkem sampean dekem kula antem. Kita kuwi titah ingkang kladuk gecul kumarucul. Nggih. Ulun gedhe palimarma ulun Bagong. Matur sembah nuwun Bu Kulon. Pangestu ulun tampan ana. Kula pundi engko jimat paripe. Dayana neng kasantosan Bu Kulon. Iya Bagong, prayoga nunggon mulungguh. Aja sak kepenake dhewe iki mapan ana ing kayangan. Mekaten Bu Kulon, nggih kula ngertos Bu Kulon. Niki lho sing marahi niki. Ceret angkringan niki Bu Kulon. Iku Kakang Rada. Walo. Sampeyan ngene iki sepo niki to? Iya. Kakang Rada? Iya. Kowe rada raja sak praptamu Bagong. Pengestunipun Kakang Rada. Sing Kakang iki kono wae. Wis ping bola-bali lho kowe njongkong karo aku. Iki dadi masalah iki. Masa aku mengeluk Kakang ora entuk. Ulun ki dewa kita ki wing titah gek dasar kita. Ya, wis tak tampa. Pengestuku tampan ana. Pengestunipun Kakang Rada. Kula pundi nggo jimat paripe Kakang. Wah, jan ke kayangan kedayaan kok ya wong edian kaya ngene to ya. Wah, kudune titah ki sing apik-apik kaya to sing cuwan ki Janaka utawa Kresna ngono ku ya dadi ketok apik. Sepisanan sowan kok Bagong ki njur maksude kepiye coba? Kakang Rada. Mbah. Ampun gresula Kakang Rada. Ampun emosi Kakang. Niki mengke padha karo mengko limbukan Kakang Rada. Dua bintang tamu yang berbeda pendapat. Bagong padha raharja sak prapta kita Bagong. Nun, kita padha raharja. Wita sapa? Kita. Kita piye maksude? Pripun kula radong? Kita kuwi padha raharja. Ngene-ngene tak andani, kita iki kowe. Oh, tak tonyo modar wae. Lha ngekake jeneng
Bapak Semari Bagong emang diganti kita. Ngene, kita iki basa kayangan. Oh, nek dewa nyebut kelawan titah kuwi kita. Nek dewa nyebut awake dhewe kuwi ulun. Oh, ngono. Ya. Nggih, Kakang Trada. Nesu Kakang Trada iki. Guyon kok njer orang senyum blas. Ora ngono Kakang Trada. Kakang Trada kula aturi sabar. Sampun boten saged. Bagong semayani. Kita padha rajo Bagong. Nggih, Bathara Indra ulun wilujeng. Ngene tak omongi, sing nyebut ulun ki mung dewa. Lho, ha iki nendi? Iki ra nang kayangan. Aku nang kayangane berarti aku wis menjadi dewa. Dewa 19. Kangen, wong kangen. Ngene-ngene rasane. Dewa 19 kok lagune kangen kaya ngono iki. Kangene ora kaya ngono. Lah piye? Ayo ora. Dewa kok nyanyi ora. Berarti sampean sok klithian golek kaset bajakan. Kakang Trada. Kita lama pikati. Wah. Kula malah mboten wantun bagekke bulun, ndak malah kewirangan. Bagong Bodoraharjo. Ya ulun tampa. Bathara Yama Dipati, kita padha slamet to, bener dadi. Lah rak tenan ta. Iya slamet prayogakno. Ulun wis kepenak, kita kepiye? Ya aku wis kepenak. Ya. Bener nanten to? Ngapa? Nika sing nang mburine pukul Bathara Guru nika ya widodari. Ayo ayo widodari. Ha kene widodari ana sing elek. Ya muni ayu kabeh. Ayo sing gedhe kae ndebombok semana. Oh, widodari kok kepleh-kepleh. Aja ngawur kowe. Lah nek penake dhewe ora. Arep kaya ngono kae abdi ning widodari. Ya wis milih sing apik-apik. Widodari kok luwuk. Luwuk kok jejer dalang. Kowe kowe. Sak penake dhewe ya. Bagong. Wonten dawa apa kulun? Ulun bakal nyuwun pirsa. Nene nggih. Badhe nyuwun pirsa menapa kulun? Apa to sebabe dene kita munggah ana ing kayangan Bagong? Ngeten nggih apa kulun? Kula niku ajeng teng kayangan niku keblusuk. Bola-bali keblusuk anggrek gunung kula unggahi. Anggrek gunung kula unggahi jebol duduk kayangan. Medun meleh kula. Kita wonten gunung gede tak unggahi. Duduk kayangan medun meneh kula. Lengung unggah ngrekoso le medun ming mak plurut. Atrembelane to kae iki. Lah nek ora ngerti alamate ya ora usah tekan kayangan. Ha ya kepengen kaya. Wani ate njujuke nang kayangan kaya. Kaya-kaya apa ora. Basane iki slam mutu. Bareng ngoten wae pengae pirang-pirang. Munggah gunung tekan kok ketemu juru kuncine. Niki Suralaya dudu iki Gunung Merbabu medeng. Munggah meneh iki Suralaya dudu iki Gunung Kawi medeng meneh. Munggah Suralaya. Munggah gunung iki gunung ngendi? Gunung Kentur kok ora mblendhok. Werna-werna wae, gedhe cilik tak penak kabeh. Nekat kok aku lho. Iya, Pak. Nggih. Ah, terakhir ana gunung dhuwur tenan. Misale wonten tulisane Gunung Siulaulin. Siulaulu. Ah, Siulaulu dalam kurung Himawat, dalam kurung Himalaya. Berarti ki
langsung kula penak krekel-krekel. Wes kaya panjat tebing iki kok. Tekan pundi wau sing ana alun-alun gedhe banget wau. Ora ana wite kuabenggon panas sing kencang-kencang. Rebat kepanasan. Rebat kepanasan. Iya. Nek cara jagat perempatan ora. Rebat kepanasan kuwi papan kanggo titah ingkang bakal suwan ana ing kayewangan dikeparengake punapi mbuya gumantung nang rebat kepanasan. Angge teng riku. Rebat kepanasan terus wonten gapura gedhe banget. Tulisane tulisan kawi. Bakso kawi. Wah, aja mlebu rawane kok arah dedek. Diajari wonten gapura meneh tulisane Suralaya. Ini jelas jebul ditunggu karo dewa buta loro. Sinten pukulan rada? Kae buta loro sing jaga rapat kemasan kae Cingkara Bala, Bala utawa Upata. Ah, jenenge Cingkara Bala, Bala Upata. Kula arep mlebu kayangan dipenggak, diatungi godo. Siji nggawa godo, siji nggawa pedhang. Aku ki arep kula kula niku ajeng sowan pukulan Bathara Guru. Ora kena. Terus kula langsung megarke efek-efek set ngoten. Mriki mlumpuk mriki. Sampeyan jenenge sinten? Cingkara Bala. Sama jenis ciri Cingkara Bala Upata. Wah, cing ciri pit gula batu gojopi. Bocah kok ide ini pernah-pernah. Lah ya terus, aku lah terus drusel melebu. Drusel melebu oke para dewa-dewa doander. Pasewakan ngendikane niki bar dewa sing mburi dewa kalau tak takoni pukulun niki sekanten apa? Ini baru ada pertemuan. Dewa sing mburi dewa ini sing Betawi kita. Iya. Bahasa Indonesia. Iya, iya. Terus kula berangkang-berangkang munggah repat anu Datuloyo ngenaminipun Bale Martiu Kundomanik. Iya. Terus sak banjure ning ngeten pukulun. Kula niku resah. Iya. Ati kula resah dan gelisah. Iya. Menduki di sini. Di sudut sekolah. Tempat yang kau janjikan. Iki lagune Obi Mesak. Oh, iki dewa sok nyetetep. Wah, aku kok malah kejeglom-jeglom. Mutar kena ngani tak pancing dok. Katut kabeh. Resah hati kula pukulun. Pokoknya sedih. Sebabe dek. Wingi niki ora kula jagongan kali Gareng, kali Petro. Iya. Petro niku ngendikake ro Gareng, ngrangkul Gareng, reng. Aku ketemu ro bapak pisan sing pirang-pirang abad wis tau pisah ro awake dhewe. Gareng muni, "Apa, Tru?" "Heeh. Sapa bapakne ajene kowe? Kowe kelingan to Begawan Salantara, Gandarwa Raja Bali ya Gandarwa Maya." "Lah mau ketemu nang ndi, Tru?" Gareng muni ngoten, "Nang alas bapak mengestoni ro awake dhewe." Terus wong loro niku do tangis-tangisan kesenengan atine mergo ketemu bapak. Terus kula takon Petro, "Truk berarti bapakku ya Begawan Salantara." Petro muni, "Udu. Kowe iki mbiyen jaman penjajahan. Ana Londo jajah Indonesia kuwi nalika semono kuwi nang tengah alas. Bingung nang kono mung ana kewan-kewan. Terus ngerti-ngerti mbok piye critane ana munyuk meteng." Munyuk iki nglairke pas Semar leledang nang alas. Terus bayi iki dopeni jenenge Bagong. Kula kono do kloro-loro nggih. Maksude pasuryan kula sing kaya ngeten mosok anak munyuk. Kula terus rumangsa kula ora mungkin anak kula namanya munyuk. Terus kula mung niat kula ajeng gugat teng kayangan. Lha niku ajeng nyuwun preso pukulun. Neng mboten periksa lara lho. Iya. Aja nyuwun periksa. Jane asline lho, asline nek Petro Gareng niku dudu anake Semar, niku sudah ketemu karo bapakne. Lah terus ulun iki anake sapa? Kita ngerti ora, Bu?
Kakang Rodo kados pundi? Lah wedi arep ora. Bocah kaya ngene gawe kisruh lho. Aga dipun dongaken nggih mawon. Adi Pramedi ugi nalika semanten nderek sowan wonten ing Ngundarandir Bawana. Ngetutaken dhateng Kakang Semarangipun kepengin nyuwun rewang wonten ing jagat raya. Dipun paringi dawuh kemawon. Bagong, nun. Yektine kita kuwi ora duwe sudarma lan ora duwe ibu sabab satemene kita kuwi titah pujan. Maksudnya pripun ya? Ngene. Nalika Kakang Ismaya mudhun ana ing jagat, jagat durung ana menungso kang ana bangsaning jin. Nalika semana Kakang Ismaya bingung bingleng tenganglangan mergo ora duwe ruang tumuli munggah ana ing kayuwangan ngadhep ngaran panjenengan ulun. Tumuli ulun larapake sowan Iwang Pikulun padha wenang supaya diparingi ruang utawa kanca nggone mudhun ana ing jagat. Nalika semana ayang-ayanganing Kiai Semar utawa Kakang Ismaya dipuja dening Sang Hyang Asih Prana. Wekasan wujud kita Bagong, mula kita kuwi kedadean saka ayang-ayangane Semar Badranaya. Kula iya. Dadi kita yen goleki bapak, ibu kita kuwi ora ana. Pancen ya ora ana temenanan Bagong. Nek wangsulan kaya ngoten niku ora usah kraya-raya kula mendaki Gunung Himalaya. Kula wis tau entuk cerita kaya ngoten niku sing critani sapa? Ya Semar. Kula ya takon karo Semar, dana bapakku sapa to Mar kok kowe iki blas ra mirip karo aku. Semar cerita ngoten niku tak paido. Ha Bagong niku wong sekolahe meng diapusi kedadean saka ayang-ayang. Ana sampeyan iki dewa iso nyipta ayang-ayang dadi menungsa. Mbok coba ayang-ayang kula niku mang gawe wong wedok sing ayu banget. Tapi iso mboten? Lho niku butuh bukti ora mung waton omong. Masa wong gumelar ning jagat kok ora duwe bapak, ora duwe ibu, meng dicipta saka ayang-ayangan. Emang mungkin? Enggak akan terjadi. Bagong, ngapa meneh iki jarat iki? Ulun ngandani ya. Ulun ki nalika semana nekseni aku ora butuh seksi. Seksi iso disogok. Aku ora butuh seksi. Seksine Iwang Pikulun Bathara Guru seksi sing ora iso dibuktekke. Seksi golek-golek. Nggih to? Apa kula ndrodo muni urung aspalan wae? Nyatane wis aspalan kok. Muni ya kowe. Ora iso apa-apa nek gak seksi bayaran. Jagat iki ora jagat iki sing rusak. Iya Bagong, ning nyatane pancen kaya mengkono. Kula ora percaya. Titik. Nek kula suwan teng kayangan men dipameri Bagong dumadi saka ayang-ayang. Kula mboten percaya. Percuma kula munggah teng kayangan. Saniki kula tak takon, sampeyan iku dewaning para dewa. Dewa sing dhuwur dhewe. Terus kula ajeng takon teng pundi nek mboten takon Bathara Guru? Hah? Sampeyan amon kendel mamon pukulun. Bathara Guru kok meneng wae. Terus ayo gak ditulis ning blabak apa pelajarane? Kok meneng wae ora? Kakang Rodo kados pundi? Ah, kula cemanggaken, kula cemanggaken. Aduh, kriwian tadi kerajaan, geguyon tadi tangisan iki wong kok ora geger ora karo-karo nek Bagong nganti kaya ngene watrawe. Oh, ndaran, kula tak takon sapa? Mongko. Perhatian. Bocah iki ngapa ta ya? Nek nganti pukulan Bathara Guru gak iso. Omong cara apa meneh iki? Menjelasno. Sapa to Bapak Inyong Wirataya? Mau wetan saiki bali kulon. Ngawur banget. Wis tak antepi niating tekadku. Rawe-rawe tak rantas. Malang-malang tak putung. Trimo Bagong modar ning kayangan ra masalah. Tegese tegesan. Kok tegese piye? Tegese aku ora seneng, nek tegesan isih dawa kula seneng. Wong golek tegesane kok pamerke nang kene ora. Tegesan
tegese kita bakal ngeraman kayangan. Apa boleh buat? Nek pikulun boten ngerti. Bapak kula sapa? Kula mung dak musi sebuah sejuasan saka ayang-ayang. Aku ora nrimo. Tan trimane Bagong. Sangen ngerti nek Bagong nesu. Pirsa ta? Siji, Bagong nek nesu mesti bengok-bengok. Loro, panganane kancaku tak entekke kabeh. Iki Bagong nek nesu. Niku mula ngati-ati. Nek kula wis kebacut nesu, wah wis niki kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Sampeyan ajeng mengandalkan sapa nek sampeyan ra iso paring dawuh, bapak kula sapa? Niki napa? Dewa sing nemburi kula niki ne. Kula leboni selang jog banyu tumpangke kompor modar jeblug dhewe. Dewa kok ceret ngene kok dupeni. Edan ta. Iki kepleki wae jajal iki. Rasa semangkean. Napa putra panjenengan Iwang Pikulun Batarendra ajeng ngundurke kalih Bagong? Iwang Pikulun Bathara Guru ra mari keterangan bapak kula rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Sampeyan ora pantes dadi ratu ning dewa tengkayangan. Mastu sidam sekaring bawono langgeng. Oh ngilahi ngapi geno mastu sidam sekaring bawono langgeng. Sekar mayang edan tenan. Ora edan, kowe arep ngopo Ndra? Lho. Kowe sampeke ora payu main film saiki kowe dadi dewa ya. Film apa saiki Dono Kasino Indra. Ayo. Kowe arep ngopo kowe? Ulun ora nrimake lamun kita ngamuk ana ing kayiwangan ngerti yo iki kayiwanganing Sudarma ulun. Ulun kiat majaning Iwang Pikulun Bathara Guru yen nganti kita bakal ngamuk ana ing kayiwangan dudu sapa-sapa mungsuhe nanging Bathara Indra. Bagus, bagus. Kuwi sing tak karepke. Percuma aku urip ning alam padha nek aku ora iso ngabekti karo wong tuaku, aku ora iso sungkem karo wong tuaku. Ora ana gunane Bagong diuripke ning alam donya nek aku ora ngerti karo bapakku. Pancen tak jarak. Pancen tak sengaja. Tak dudul kanepsa ning para dewa-dewa sing do mapan ning kayangan. Mergo aku mangkel, aku sedih ning donya, dewane blas ra ana sing medhun. Ora ana sing takon karo Bagong, Bagong ana masalah apa? Ora ana blas. Mbekno nek sing sedih bendara-bendaraku Janaka, Werkudara, Puntadewa. Lagi sedih-sedih nek dewa do teng celurut rebutan. Nek sing sedes wong cilik ngene iki dewane ra ngetok. Dewa model apa kok tak takon. Nek sing sedes wong duwe derajat duwe pangkat dewane do teko teng celurut do pecisan. Barang sing sedes kawula cilik wong mlarat kere kaya aku tileki wae ora aja kok tileki. Batinmu mesti modar mbok men ngono ta. Semangkean. Are ngopo mendelik nang arep aku? Kulun bakal ngusir kowe. Bajigur padake kere. Ya ading aku kere, heeh. Kita bali ning Madyapada. Ora iso. Wis tak niati aku mati nang Repat Kemerasan tak lakoni. Mergo ngerti ya, aku sowan mrene iki ora ijen. Lho, nggawa Wadyabala, nggawa bojo. Panjenengan bojoku wis tak tanting. Yem. Kowe munggah nang kayangan. Aku mesti ra bali, aku mesti mudhar. Kowe melu mati ra. Gandeng kula tresno kali Mas Bagong, sebaya mutus sebaya mati, omah ditinggal kula nderek sampean. Iki samyem nunggu nang Repat Kepanasan. Kepanasan kae buan pecah sirahe mbok men. Aku munggah ngene wis berdua, dua sejoli karo bojoku ndro. Dewa iki ora malati nek karo Bagong. Italian iki jangkar karo dewae do kewalat kok iki drandran-drandran ora ana sing kewalat babar blas. Kon numpangke kompor kowe. Ngrasani ora. Sirmu piye? Metu njaba. Piye? Metu njaba. Kowe ngerti ora akibate metu njaba?
sing jeneng wong bebrayan ana nang alam Padang. Sing wing resmi dijabke karo kawa kuwi aja nganti ditokke njob. Ben duwe anak, ben beputra. Aku dewa kok malah ngaran ngajani elek. Oh, macam apa kowe iki? Kabeh iki men do duwe keturunan, anak beranak. Kok malah sampe metu njaba metu berarti titah iki ndak kurang ajar iso melu-melu karo dewa. Wis nang ditoki njaba ta. Kita sing metu njaba. Mah. Bedae. Tegese metu nang repat kepanasan. Endra, le omong iki sing genah, kok ndak malah kewirangan kowe. Ayo tajak metu nang repat kepanasan ngono. Tajak metu nang repat kepanasan. Sire karepe. Bakal tak jarwani sapa wong atuwa kita. Lho, bapakmu ora ngerti kok kowe arep ngerti. Kowe aksi tipu-tipu karo aku ya. Kowe arep ngapusi karo aku. Buya, ulun ingkang ngerti. Najan Kanjeng Rama pukulun ora mangerteni nanging ulun ingkang ngerti. Apa mau Honda? Buya. Buya ya apa pukulun? Buya iki ora. Oke. Nek nek kowe nganti ngapusi aku mboya mikir dua kali lho. Yang ngritikan dari terus kata-katanya dinggo. Mesti lah rampungi kowe. Aku wis ora mikir, aku ora wis mboya mikir kowe iki dewa mboya dudu. Pokoke tak rampungi tenan. Ulun mboya wedi. Padha aku ya mboya wedi. Nek ngono ayo saiki di neng repat kemana. Nek nganti kono engko kowe ra ngandani aku aja takon dosa. Ulun mboya bakal petungan perkara dewa apa titah. Ning mesti sira mesti bakal mboya. Mboya tak wenehi apa ya? Kawelasan. Mergo aja kok kowe warung wis saiki aku niat mboya bayar. Wong edan ora metu njowo kramas epek-epek. Aku wis bar kramas pisan, Jo. Akarmu gak kayangan mau wis bar kramas yakin sumpah. Aja dikramas sing gawe epek-epek. Indra junjungan metu njowo ndak omong wae bocah iki. Iki nek ora tak junjung metu njowo malah omong wae iki ya dewa elek meneh iki. Hah? Wis tak kenjo apa isih dijunjung. Model piye kowe tak takon. Ayo, arep omong apa kowe? Bapak keparanggul mungguin ngayudo kebapak bawatnya bentar bawatnya bentar ong ong kebapaknya mungguin ngaloko ong isih mesora gelem bali sokorpat kepanasan kowe Bagong. Bali nek wis ngerti babeku sapa? Lho. Pokoke aku nek ngerti bapakku sapa, taunana Windarana aku arep mulih saka kayangan Bathara Indra. Siji kowe keluputan wani karo Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah angka loro. Kowe ora nganggo tata krama ning kayuwangan. Kanthi cara mengkono kita keluputan ra masalah, arta kapak-kapake ra masalah. Iki mau aku untuk dawing Iwang Pikulun Bathara Guru ya Iwang Pikulun Jatimurti malah kowe bakal jemplung aku ning kawah Candra Dimuka. Sapa sing ngomong ngono kuwi? Bathara Guru. Ngarsa dudu. Jare guru ki den bagus sing ngarsa dudu. Ning Bathara Manikmaya ya wong tuaku. Kagya terisang kapirang urin angkul kinempit kempit dosang reknaning bawono oh.
Dadi aku takon Bapak Ora Bedara Guru ki Bedara Guru malah dawuh karo sampean Bagong nyemplungke nang Kawacandra di muka ngono. Yo dasar para nyata. Wo, ngerti aku saiki gedhoane Manik Maya. Lho, malah jangkar. Ora masalah, jangkar ya men. Wong tata lair aku anake Semar. Semar iki sapa? Semar iki kakane Bathara Guru. Dadi aku ngelokke Bathara Guru nang ora anggo Bathara iki ora masalah. Manik Maya Jatimurti Jagadgiri Pratingkah. Ora apa-apa, ora ana sing malati. Terus ngopo? Saiki ngene, Ndra. Lho. Saya jangkar ya semen saya jangkar ya men. Kowe yo nglarake ati kok omong aku. Sing ngatasi aku iki mung kawula, pengen ngerti wong tuaku kok do ora do dikandhani men jare asale saka ayang-ayang apa? Ora ana menungso kok saka ayang-ayang. Model ngendi kuwi? Padahal aku iki wong goblok gampang diapusi. Terus karmu piye? Manut. Cak kendele ditantang. Manut tau. Arep piye model piye? Jotosan. Oke, ora masalah. Aku iki nang donya iki pasar tak usaha sik. Aja kok kadewatan. Ora minggat. Aku tegel karo kowe Bagong. Oke, sekolah ya tegel karo sampean. Wis ora ana tabete anak Bathara Guru karo anake Ismaya. Anane mung Endra karo Bagong. Neng kene marganing patimu. Neng kene uga kowe bakal ora dadi dewa. Modar siko tangane Bagong. Wah, suaramu piye? Kurang seru. Suaramu kemewat kaya ngregem jimat. Kaya wani dilat wesi abang. Wah, kowe ora ngerti nek aku dong buka sulapan. Nemeng wesi abange tak dilat bendina ndra tak andani. Dadi rasa gumun pecah siramu. Ayo, ndajal nek pancen kowe wani karo Bagong. Aku modal aduh
aku menggoyang. Aduh, mari ngono kekuatan. Ucap kata itu nalika semanten kenging pusakanipun Sang Hyang Bathara Indra. Kira Bagong datang saged ngelawat nandhang kacintrang kan namung bengok-bengok. Kira Bagong mulat nenggih Sang Hyang Bathara menang. Wilah yang mas tu nomo sidam sekarang bawono langgeng manik moyo teko tegel timen siro dawuh kelawan poro diwa mulo soro kelawan Bagong sepiroto kekuataning Bagong ingatasi wong mengkawulo cilik inging duweni watak srogal srogol sarwo sembrono sembrono pari kena nanging lah kok malah mentolo nyirnake kelawan Bagong pono kawan tangiyo ulun paringe kekuatan ingkang luweh saka para Jawata kita ngamuk ana ing kayiwangan jaluk pituduh kelawan Manikmaya sapa ta bapak kita yen ora isa wangsulan kita ulun menangake ngamuk ana ing kayiwangan para kawan. Apa ya iki mau nguncalke bambu runcing iki mau temancep neng dada anggape Bagonge wong loro saudon telu saurupan apa piye Bathara Indra ora pangling mentolo karo aku tak kira kowe karo aku iki dhek sedulur lho Ndra kowe anake Bathara guru aku anake Ismaya tuwa aku mbangane kowe-kowe kudune nyeluk aku iki kakang kakang Bathara Madrim. Aku tadi kowe malah wani nguncalke tumbak nang wetengku. Temancep untung aku kuat, untung aku digdaya. Bathara Indra lara nyaur lara. Utang pati nyaur pati legane. Bagong kok meripati mendonong nesu kowe iki tak anggap adiku lho Ndra lho adi saka ngendi lho kowe anake sapa Bathara guru Bathara guru adine Semar berarti kowe iki isih adiku dhewe sepupu hah sepupu apa sekempol kowe iki omong apa kowe ngucalke tumbak to ha to kena wetengku kowe mau mati sing ngomong sapa aku mung etok-etok ben kowe puas. Ning asline ra apa-apa didelok tatune nggon apa? Tatune nggon apa, Glon? Hah? Tatune nggon apa, Glon? Lho, kok ora ono tatune? Lho, edan. Ora ono. Wah, edan Bagong iki gawa ula. Udu ula iki. Kadal. Kadal jengkulmu. Kowe mentolo karo Bagong. Padha karo kowe wis mentolo karo pati urip gunggung apa aku ngeman karo Ciapeling? Dra! Ngopo ora dendani? Pengrawite bingung muni nang kok endi? Ngene iki dies ngono iki. Nyang-nyang-nyang. Nek kowe ndok terus piye? Ming muni siji ta mau klothik ngono ta ta. Wah, ngrusak rombongan kowe, Dra. Mangke tak kompak. Lah wong iso ndok ora entuk-entuk. Ah, cerewet. Gleleng kok. Edan Bagong iki. Sapa iki?
Iya Dendra iki dudu. Bathara Brahma dewaning geni. Wah, nyilereke. Us. Dewaning geni kok nyilih rek ora. Aku kan mau orang golek arep metro kok kebingungan. Kene. Yo. Wes. Wah, dan tangane iso murup e. Dewaning geni apa-apa iso murup. Kowe kok ngamuk Bagong? Wis ora urusan. Ngajar karo Kakang Bathara Indra. Ah, Indra sing marahi karo aku. Aku mung takon bapakku kok dhek diperintahi kon mateni Bagong. Apa aku salah? Apa aku kleru? Lho. Kleru mergo kowe ngamuk ning kayangan. Apa kayangan ki terus ae entuk diamuk, ha? Nek dewane do salah. Ora pantes dadi dewa. Gung apa do dadi dewa? Kowe bali yo Bagong mumpung aku durung nesu. Lho, aku wis nesu ket mau e. Kok kowe durung ki piye? Mumpung aku durung nesu nek kowe aku nesu tak mujo geni. Tak obong awakmu. Weh, arep ngetes weh. Silakan. Silakan yo. Ora apa-apa, aku mati ora masalah. Aku modal ora masalah. Nenek genimu ora temomo ning awake Bagong. Aja takon dosa lho, aja dianggep aku ngasorke derajate Bathara Indra. Mati gosong ora bakal bisa nglawat. Ayo gage sambato dikandani ngayel. Halo. Piye kowe omong apa? Kowe ngapa e genimu ki ngapa e? Lho ora apa-apa e disawang. Rambute ora ana sing kemritik mboko siji kok. Ngapadake gampang kok, Bong. Kowe tegel karo aku, Brama. Geniku tak balekne nang kowe mati ya. Oh iya, Mas. Digdaya mungsuh dewaning pepati modar jiabut nyawamu. Ayo kowe ora bakal iso nglawat. Tak aturke Wang Bukulun Bathara Guru cemplungke kawah. Oh la dalem ming sak Bagong kok ngobrak-abrik kayangan. Gek duwe kekuatan apa ing ngatasé ming sak Bagong kok ngobrak-obrak. Weh modar. Rumah sana sing iso njabut iki meng kowe wae. Kowe termasuk dewa kurang ajar. Njabut kok tas. Isih halus aku nek njabut. Padake ora. Njabut kok dul ngono ya. Sing kelangane apa kaget. Dabut iki ya trunyo ngono ta. Sing kelangan nyawa iki ikhlas. Dabut kok dol ngono. Ayo iso. Apa karawe? Ra tak baleke nyawamu wae ya Madipati. Modar wae jabut genti. Dewa sang udit ra ya. Alah, tisu basah minan. Oh, paling menggo raup paling. Dewa gawane ming tisu basah. Pandhita kang
kinari wangsit pindho kumbang. Pindho kumbang ngacaping tawang. Susuh angin ngending kone. Oh. Bagong nun. Destun temen ing atase amung derajating kita kok ngusak asik kayangan kaya mangkene. Nek kula ora diwarahi tangan amun kula bakal marahi kula. Putra panjenengan Sang Hyang Bathara Indra mentala kalih kula. Ngendikane didhawuhi kalih sampeyan nek Bagong ora gelem bali, Bagong kon nyirnake. Ngono ha. Mergo kita ngurak-arik kayangan, kita wis keluputan jejering titah wani munggah ning kayangan. Sowan kula ora apik-apik to pikulan? Pikulun. Ha, pikulun. Kula mempengin ngerti bapak kula niku sapa? Kula gugat teng kayangan niku pengin ngerti bapak kula sapa, siapa? Ulun wis crita, kita kuwi kedadian saka ayang-ayang. Ayang-ayang meneh. Aku ora percaya, kula mboten percaya nek kula kedadian saka ayang-ayang. Kula nrada niku wis ngendikake kala wau, sadrenge sampean rawuh mriki. Kita kuwi kedadian saka ayang-ayang. Wis ora percaya. Nek sampean ra tekan iki pulon nrada tak jabuk nyawar. Aja. Aja ya Bagong aja. Ulun mboyang ngerti. Ah, berarti sakniki wiwit detik niki. Niki kok niki. Wiwit detik ini pukulan Bathara Guru lereh dadi dewa. Percuma sampeyan tak takoni bapakku ora ngerti, aladene ngundange dewa kuwi ngerti sadurunge winarah. Ngerti marang mobah mosi ing titah. Mana kenyataannya? Sampeyan tak takoni bapak kula ora ngerti kok ngerti kahanan jagat tidur. Piye wis aku tak takon? Hah? Aku kudu piye? Di ngatas-atas lho, Di. Ngatas-atas. Bagong mripatipun sampun mendelik atas ngene iki ngatas-atas. Yen ngono kowe meksa. Mesti meksa. Pokoke aku nek kula nek durung entuk keterangan bapak kula sapa, taunono windanono kula ajeng teng kayangan. Tenan kula ora ngapusi ajeng kula gawe geger kayangan. Kula ajeng teng pundi-pundi pokoke. Lah ya anggere nesu nak ngendi di sini ta. Jane dan apa kayangan kok teng trenyek ra karo-karoan. Asli ra ngapusi aku. Ora arep tak guru ki. Ben teng mriko tlotok teng mriko tlotok ben kayangan ambune ra enak. Bung wis hang-hong apa. Ora suruh kok hang-hong. Iyan ngono kowe wani kelahan kadewatan. Ora wani sebab apa? Guntur geni, guntur angin. Bagong sirnakno leburan saka jagat guntur geni, guntur angin. Edan niku. Bocah ndugal kuarisen. Ditamani bledek, ditamani guntur kok malah mboten krasa babar blas. Malah niku wau mak clorot ajeng didilat karo tatit kok tatite dikop. Kemaibal. Edian. Bagong kok ora apa-apa. Lho. Saman mau malah dolanan kembang api bareng apa? Stos. Amen dolanan kembang api aku lho niku nang omahe gawene long bumbung e. Nganggo plem-plem e. Amen kembang api cilik-cilik ngono. Ah, Mas ndak masalah tumrap kula. Kita kuat nampani cis Trisula, cis Jaludara. Ulun ngakoni keunggulan kita Bagong. Oke. Silakan. Eh, saiki kita aku modar tenan iki. Ini serap apa-apa ya, semen ini serap dong geleleng bisa kena guntur geni guntur angin ini serap apa-apa, serap masalah iki usoko yang ngaran cis Jaludara cis Trisula ulun tamake badan kita mesti lebur tumpur tanpa dadi pon mang tamake main lebur bangane dadak nyaring pon gampun mati dening ulun pon mang tamake gawe. Thank you.
dadi masalah iki. Sababe apa? Nek namake pusaka nang peteng meneng dodo ora nang ngendas. Ki potong aku petak ki. Asem iki. Ayo tak potong kaya Ronaldo. Kok dicowes nganggo gaman marai berset petak iki. Wah, wis samyem pangling iki. Kapan kon kados mboten Ronaldo kamas ana ciloko iki. Kowe gawe nesu ning Bagong kowe. Ayo, pusaka meneh sing tak tamake. Ora-orane bakal tak tinggal loncat. Aduh, Kakang ketiwasan. Edan kecekel neh aku. Sabar. Duduk manis. Aduh. Ciloko adi guru tindak kaya ora omong-omong. Aku kaget arep menggo kaya disaut Bagong. Ketangkap yang kedua kali. Jenuh anu jerah apa tidak? Wis tak ketangkap yang pindho kaya ora jerah kowe. Ora jerah kowe? Ora. Marat kowe ya. Wis ketangkap dua kali mas arep bertindak yang tidak senang. Kusik tak, ada gawe dredeg aku. Aku kira melu-melu. Sing nibake guntur geni guntur angin mau adi guru. Sing nibake cis jalu doro mau ya adi guru. Aku ngerti tak, kita ngerti tak ulun yang tekok nang buri. Orang melu apa-apa ketok sikap ki. Iki terus aku dupi ya pukulun terodo. Aku harus bagaimana? Nah, kita harus takon bapak kita marang sapa meneh wong bathara guru ya ora ngerti. Kudune guru ngerti. Guru ki sing gawe rapot kok ora ngerti. Ulun ki jane seneng omong karo kita, ning kita ki nek jak omonganmu ni blender dono, blender dene. Ora dicekel liyo. Ah mesti blender dono, blender dene. Nek dicekeli ora bakal blender. Ngono kuwi. Ngene gumantung karo sing dijak omong. Belum nyekeli apa ora? Aduh piye? Hah? Ulun mboyo ngerti. Mbe obat ngono. Omong karo watu orang ngombe obat to. Wah, ya wis ben ya. Terus piye kula kulo mburi kudu piye? Ulun ya mboyo ngerti, ulun ki ora ngerti tenan bakal mboyo ta bedhat dodho ulun mboyo ngerti. Wah, wis kudu nandi meneh. Pukulan Bathara Guru mabur kaya ngono. Lah kok arep nututi piye? Lah kok sik. Kita ini ya iso mabur to. Kaya mau kita ki nututi ulun mabur. Woi, jandeng lali aku. Bangkean nggo pancatan. Trembelane tenan. Dumen rada ki rada wungkuk terus bangkekane nggo pancatan. Wah, bocah kok kaya gendeng, Kakang Sumar kaya ora ngilekke. Wah. Aku wis monggo ditipun sekecake ning nyuwun pamun lho di ngatos-atos di. Kedah prayetna ing pangandikan. Menawi mboten prayetna mangke Bagong malah saya ngombro-ombro Pak Artine. Tunomo sidam sekaring bawono langi uranyono babar pisan kadiwatan ulun asor mergosoko pukal gawene Bagong ing atase mengpono kawan kaya ngono lah kok malah ngidapi-dapi temen kekuatane ulun meh wae kewirangan Bagong mbok yo tok endake pepinginan kita aja kaya mengkono ulun ora bakal bisa nyembadani ulun wis ngomong apa sak nyatane wis paring pangandikan sak nyatane bab asal usul kita. Ning kita ora percaya, ulun kudu kepiye meneh? Kula ning nyuwun keterangan. Bapak kula sapa niku mawon tho ora macem-macem. Edan Bagong.
Siat langening kalang iwana gelar pandan moncar Inon Lir kekunang surem soro tetang padang Om Om Koko Prabu Sawetawis rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati ingkang rayi ngaturaken masegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu inggih Yayi mun tampi karya bombong raos sing manahipun ing Raka ing Ndorowati namung kosok wangsulipun kepareng kula ngaturaken pudiastawanipun ingkang Raka kunjuk Koko Prabu kula tampi nggo jimat paripik dayana ing kasantosan Kresna kakangku aku ngaturake bekti. Iya ya Dimas. Ora kudara ndak tampa. Ora liwat pangestune pun kakang tampan ana. Ndak gegem dadiake jimat. Koko Prabu sembah bekti kula. Koko Prabu sembah bekti kula. Iya ya, kembar ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampan ana kembar. Kula mundi nggo jimat ngene nggih. Kula mundi nggo jimat palipun ndayana ning kasantosan. Koko Prabu sawetawis Anggen kula ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu riklenggan sak mangke. Mboten sanes namun nedya kula kanthi ngrembak babagan negari Ngamarta. Jumbo kelawan kewajibanipun nata ing Ngamarta. Anggenipun tansah kedah angasta kendho kencenging pernatan amis baji ning kawontenan. Yayi. Kula nderek rumajeng. Namung semanten mugian dadosna ing kawuningan menapa mboten langkung prayogi. Menawi anenggo dateng jangkeping para Pandhawa. Liripun kados pundi paduka paring dawuh ing mekaten? Inggih. Amargi menawi boten jangkep, samangke badhe tumpangsa anggenipun badhe menanata negari ing Ngamarta. Wilenging saking menika, sawetawis katenggo langkrumiyen semanipun kadang kula pun Arjuna. Supados samangke menawi ngembak babakan kendho kencenging negari Kadang kula ing Madukara ugi sampun manges mangertosi menawi dados sabda paduka Yayi Prabu ing Ngamarta, Yayi Prabu Darmakusuma. Sarating pandam sumula. Madangi jroning masarean. Ong. Ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangrengeng Sang Dyah manah engkung sumungkem kuling ing dereng ngantos paripurna sami mbawasana kasaru ingkang abiyantara miwah ingkang rawuh madyane negari Ngamarta nenggah Iwang Pikulun Jatimurti Akarya Cingak Sangya Para Pandhawa Long long ing dia mangu mangu mangungkung kanduan limang Om Om Kunjing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung Sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur Ing Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun iya ya Punta Dewa Luntama karya bombong tias ulun Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya ya Kresna Luntama Akarya bombong tias ulun Ulun
Badara Guru aku ngaturke sembah. Iya, warku Dara Luntompo. Wonten menapa pukulun? Dene sumengko rawuh paduka iwang padha pukulun. Manik menya wonten negari Ngamarta keparengu ambabarana dhateng ingkang wayah pun Puntadewa. Wonten menapa dene paduka pareng rawuh wonten ing negari Ngamarta pukulun? Puntadewa. Apa dene Sira Kresna? Sumurupung ngger nganti ulun keplayu saka ing Kayiwangan sayekti dina samengko Kayiwangan ana untran-untran. Lho. Wonten untran-untran? Iya, pancen mengkono. Menapa wonten titah ingkang minggah dhateng Kayiwangan tumuli damel geger? Menapa wonten satunggiling nalindra ingkang wantun badian jungkeng kawibawan Suralaya? Puntadewa dudu iku ingkang dumadi nanging bener kang dadi aturing Kresna. Lamun ana titah pujangkara ingkang wani munggah ning Kayiwangan. Sayekti titah mau gugat kawan panjenengan ulun supaya ulun bisa lan ngerti sapa wong tuane titah mau. Nanging sayekti ulun wis ngaturake apa kang dadi kasunyatane ewadene titah mau tetep ngamuk ana ing Kayiwangan. Titah menika kala mau sinten pukulun? Menawi kepareng kula kalian kadang-kadang kula para Pandhawa ngembadhe mapakaken dateng titah kala mau. Boya ana liya kejaba amung adi kita Puntadewa ing ngamuk ana ing Kayiwangan. Teka duweni kadigdayan ing ngedap-edapi tanana liya kejaba amung pana kawan Bagong Puntadewa. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu Kara wae lah dalah. Perkudara? Nggih. Gong sing gawe geger Kayiwangan. Wah, ora pati ndugomono. Kaya ora diwulang kalau sing gerak. Ing atase derajate Bagong wani ngobrak-abrik Kayiwangan. Kresna Lilanana aku tak goleki karo Bagong. Dina samengko ngoyak lawan panjenengan ulun Werkudara. Wah, caedan. Kunjing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang maweh kandrum sabaran katuluwukir moyak mayik saking dias baliwur. Surapati ndugomono ora lida ujaring wong daplok. Pukulun Bathara Guru mabur mudhun ana ing jagat. Aku wis mbaten mesti sowan para Pandhawa. Apa dianggep dume Bagong musuh para Pandhawa werdina wae piye? Tetep bae aku arep takon nek ora ana sing menehi keterangan karo wong tuaku. Aku ora bakal nrimakake marang sapa wae. Ya to laruta saking Gudha Sang Guru kula. Yen amutusa Sang Sri nalika semanten ki lurah Bagong ingkang linenggahan Sang Hyang Bathara Wenang. Mila luput senjata tawa katingal digdaya sekti mandra guna. Nalika semanten sigra Sang Hyang Wenang ginakaken daya panguwaos. Bagong sigra ngambah dirgantara parandening mangke. Bingung ki lurah Bagong sabab lumarap wonten ing Kayiwangan mundar-andir bawana. Werkudara. Nggih. Apa Hyang Jagat Girinata
apa ya kelakon atur Dora? Wah, nadyan aku dhewe bingung. Jarene diuyak Bagong kok bareng tekan kene ora eneng sapa-sapa. Bagong ya ora katon. Apa Bagong wedi mergo Iwang Pikulun Jagat Girinata mlebu ning negara Ngamarta? Aku dhewe ora ngerti. Lho, kok sik? Lah kae Janaka to kae? Wonten paring adang. Kakang Semar, nggih. Nala Gareng, nggih. Iki Petruk to? Nggih. Lho Kak, kurang siji iki nendi? Niku mau keri ngemper-ngemper ning ngono apa? Jauh sawo ora? Ora. Gogrokan iki. Lah iki. Wes sinuwun Darawati. Bekti kula kanjeng nggih, Den? Iya, tak tampa. Bagong. Nggih, bekti kula nggih, Ndara. Iya, tak tampa. Arjuna, kula wonten paring adawuh ngene. Kowe tak kandhani ya. Nggih. Iwang Pikulun Jagat Girinata iki mau rawuh ning Ngamarta. Rawuh wonten Ngamarta. Iya. Wigatosipun padul kan para Pandhawa yen to kayiwangan geger diora arek karo titah sewantah. Sinten ingkang wantun ora arek kayiwangan? Iki malah aku bingung. Lah apa kowe kok ora ngerti iki piye to? Kula mboten ngertos saestu. Kula mboten mangertos sinten. Koko Prabu sampun anjihaken kalawan kula. Lho lah iya, ning kowe ora ngerti tenan? Mboten. Kakang Semar ya ora ngerti. Mboten. Nala Gareng ya ora ngerti, mboten. Petruk ya ora ngerti, mboten. Bagong ngerti ora? Masalah napa to? Kowe ngerti ora lelakon ning Iwang Pikulun Jagat Girinata? Lho, Iwang Pikulun Jagat Girinata kaya kenapa? Wah, ora sabot deleke. Kowe ngaku apa ora? Ngaku tak gecek sirahmu, ora ngaku tak pateni. Kowe sik werku durung sabar. Sabar kowe sik to. Napa, Dra? Ya mbuh aku ora ngerti kok ya. Enten napa to, Dra? Aku ora ngerti, Petruk. Iwang Pikulun Jagat Girinata rawuh ning negara Ngamarta. Terus ngendikan Iwang Pikulun Jagat Girinata kayangan diurak-arik dening menungso lumrah. Kok Koko Prabu lindangu kalawan aku sajak cubriya kalawan aku. Ora karo kowe Janaka, ning kowe apa ora ngerti tenan? Mboten saestu. Semar ya ora ngerti. Kula niku ora tau goroh wong tuwa. Bagareng ya ora ngerti. Wah, ambo ya sumpahe. Ora percaya ora. Petruk ya ora ngerti, mbok mangungkuli kitab suci dhuwur kula kula sumpah wani. Bagong ya ora ngerti apa piye karo orang guyu lho. Ya tenan iki aku takon tenan. Bagong, terutama Bagong ngerti ora? Masalah napa? Iwang Pikulun Jagat Girinata neng Ngamarta. Wulo. Sebabe kayangan dora arek menungso. Wulo, kurang ajar temen kowe. Sapa menungsane kuwi? Lho, kowe iki piye to? Lho, lha piye? Lho kowe iki ngerti ora? Wah, lha piye to iki iso tak tanya kresnane iki. Sik ora jajana aja nesu ditutuk kresnane ora. Mbebingung ati kowe. Wah, mencla-mencle. Ngendikane iki wong Pikulun Bathara Guru sing ora arek kayangan kowe, jarene kowe gugat takon sapa jenenge bapakmu. Wah, fitnah iki, Tru. Fitnah truk. Mangriyen Den, mangriyen ampun kesusu. Bagong niku kali kula pirang-pirang dina iki ra tau pisah. Ning omah ya kali kula, niki wau Suwandara kali kula gara-gara ya kali kula. Ora tau pisah kali kula. Engko gak Iwang Pikulun Bathara Guru sing mencla-mencle. Petruk aja kurang ajar, kae dewa, dewa kae iso wae mencla-mencle. Gurune teng pundi wae oklek-oklek mudhar. Ayo Semar nesu lho niki. Nek sampean nganti sampean ngarani Bagong, Semar nesu tenan ya Pak ya. Bagong anak kula niku ora tau werna-werna. Ora tau aneh-aneh. Lah kok dadi diarani sing aneh-aneh? Bagong, Nun.
yen kowe iya ngaku iya, yen ora iya ngaku ora. Iya, Gong. Ora. Wacangmu ora kena dienggo omongan. Ora, Den. Tenan apa ora? Ora sumpah mbok wani suntet. Rezekiku sak teluse wis to, modar sek nang kene. Wani sumpah kula mboten, Kosek. Bagong digawa ning negara dhisik Arjuna. Nggih. Mengko yen pancen kebukten luput tetep kudu dipatrapi pidana. Yo, aku matuk. Nah, yen kowe ora salah, kowe mesti bakal luar soko. Dedusan sing mbok sandang Bagong. Oke, oke, ora wedi aku wong ora salah kok. Tenane nganggringku aku ora ngopo-ngopo ditanono. Kak Kisro sisan. Wah, caidan. Bagong nek kowe ora salah ora wedi, rasa wedi ora, Mir. Nek ora salah rasa wedi, Gong. Muga musuh apa wae nek ora salah, nek diwarai rasa wedi. Ra, ora wedi ya. Ayo, oke aku dirangkat cek ra masalah. Nek nganti aku kok ora salah, kowe kuwi do geton langkat aku tak kandhani. Aku dadi aku malah bingung. Mongko Bagong tetek banget nggone rumangsa ora salah. Iki piye? Wis dinteni. Pundhating lakon. Gusti Maha Adil mesti menehi pepadhang tumraping Pandhawa. Asma Bang Wangaruna katine trane nganggo rapo sabdaning kukila ring kanigara sageter kene dunganing kunglir wuwu sing pini panca ing yanake sapa yaene glitian iki aja ngawu gawar ngawur Bagong. Kita kuwi mergane bisa digdaya ulun ing kengemong raga kita. Kita dipatrapi sarta ditibani pusaka saka Bathara Guru Rapopo kuwi merga saka ulun. Nek saiki kita ditibani pusaka mesti mati. Wo. Panjenengan sinten Bu Kulun? Ulun Sang Asih Prana. Asih? Iya. Kok lanang? Ulun Sang Hyang Bathara Wenang. Oh, Sang Hyang Bathara Wenang sing nggih pondhang kula nggih. Iya. Kita arep takon apa Bagong ulun ingkang bakal paring wangsulan. Kula niku mang bingung pengen ketemu ale bapak. Bapak kita Semar. Lho. Bisa tak kisruh sisan kene. Kula niku wis ngerti nek bapak kula Semar. Nek ning anu wangsulane bapak kula niku Semar kula ora bakal kedarang-darang tekan mriki. Bagong dalem ngene. Biyen nalika Manikmaya kadereng lan kepingin dadi diwaning para dewa wekasan atur pelaporan ingkang ora sak mestine kelawan Sang Hyang Bathara Tunggal. Bathara Tunggal kuwi bapakne bapak kita. Ya kuwi Semar. Eyang. Iya. Eyang Tunggal. Tunggale teng pundi? Jenenge Eyang Tunggal. Oh, nggih. Tumuli Semar dikon mangan pagering bumi ingkang sisih wetan. Ismaya nalika semono jenenge lan Tejomaya ya Tejo Mantri dikon mangan pagering gunung sisih kulon. Kekarone padha bubrah ragane wekasan ditundung urip ana ing jagat. Nalika semono Tejomaya dibuang ana ing jagat sabrang dene Ismaya dibuang ana ing jagat tanah Jawa. Nalika semono durung ana bangsaning menungsa sing urip ana ing jagat kuwi bangsaning jin. Oh nggih.
Lah nalika semana ulun dhewe ingkang darbe penemu nalika si Manik Maya nglarapake kelawan kadhange sepuh ya kuwi si Ismaya sowan ana ing ngundaran Dirbawana nyuwun supaya diparingi ruang. Nggih. Terus nalika semana ulun paringi ruang ya kuwi wujude ayang-ayangane Semar ingkang ndak puja dadi wong kang ndugal kewarisan. Tumuli diparingi jeneng Bagong. Mula sak temene kita kuwi anak Semar sing tuwa dhewe Bagong. Oh, ngoten. Iya. Wah. Anggere mule ngetaki Petruk. Adiku ora masalah. Ning tetep kita ingkang tinemu ragil dadi perkarane kaya mengkono kuwi. Kena ngapa kita ora percaya marang Bathara Guru? Merga Bathara Guru mboten ingkang muja kula. Sing muja kula saking ayang-ayang wujud manungsa niku pukulun Sang Hyang Wenang. Iya, pancen ulun. Nah, nek panjenengan sing paring dawuh kula wis percaya. Ning sak kula pripun niki napa ya bali dadi ayang-ayang melih. Sesuk ana candhake lelakon dhewe Bagong. Wo ngaten. Iya, ulun durung bisa mbabar. Ndak disiki pangwasaning Gusti. Oh, nggih. Wis kita lega. Pun. Malah gini mengko ya ngono nggekno ket sore kok gayange ra jamak-jamak. Dina meng ala wis jan wis. Wis. Iya, pancen kudu kaya mengkono Bagong. No nggih. Kita bali ning jagat merga bojo kita ingkang kita dawuhi wujud Bagong dina samengko dirangket dening Pandhawa sabab dikira kita ingkang ngusa asik kayuwangan. Walah yem. Lek mumbelani karo aku jan lahir banten tenan yem. Nggih kula tak wangsul. Yo, kita muduna ning jagat. Oh nggih. Ane lek medhun pripun kula ora iso mabur. Kita iso mabur mergo saka ulun. Lah nggih lah terus sakniki kula ora iso mabur lek arep medhun pripun dadi. Ulun kita sipat angin supaya aja nganti pati-pati tiba, tiba negara Ngamarta Bagong. Sendika. Kanjeng langit kelap-lapatun lir kinsang ing risang mawe gandrung tabah ya Gong siap wong ra salah santai wae terus ayo pukulun menika ingkang abdi pun Bagong Bagong wong kang kaya kowe wani gawe rusak kayangan malah samengko bisa gawe srana ulun tedhak ning Madyapada. Kita nandang luput Bagong. Nuwun sewu, kula niku mboten tumindak napa-napa kulon. Kula niku mboten tumindak napa-napa, mboten ngoyak-ngoyak sampean, kula niku nderekke Ndara Janaka alih Petruk ya, Tru. Heeh. Niki kula nganggo saksi Petruk. Ndara Janaka nggih dadi saksi. Inggih, kulon. Arjuna kita mboya usah melu-melu. Merga saka pokal gawene Bagong kaya mengkono, ulun kewirangan. Wong kang wani gawe wiranging iwang pikulun Bathara Guru tetep kudu ulun cemplungake ning kawah candra dimuka. Kula niku salah apa e? Wah jan, Gong, sabar ya Le. Arep ora salah ning nek kowe ngadep iwang pikulun Bathara Guru iki nyawamu aja karo ning bon-bon. Santai, santai, tenang wae to kowe iki.
aku mesti mati wis to santai wae. Wong kok teteke kaya ngono ya Werkudara. Wah, caidan. Ngadep Bathara Guru sak penake dhewe. Asli kula niku mboten tumindak napa-napa. Bagong. Nun. Mbok yo aja ngono nek tumindak akonono. Walah, jan wis. Iki termakan hasutan Bathara Guru kabeh. Kabeh do nyalake aku, kabeh do nyalake aku. Piye wis nek kaya ngoten niku kula tak takon. Pripun? Kita tetep bakal lun cemplungake ana ing kawah Candra di muka Bagong. Petro? Nun. Sapa kae? Mboten ngerti ahine kok mara tamu niku. Assalamualaikum. Gong tak antil lho. Kuwi ngapae? Ha kok suaramu? Aku kira nyuara apa-apa lho, wajan wis. Wong salah kok kesalah terus ta iki? Karena kias meneng wae lho, Tur. Truk. Tura. Petro, lon. Tilik ana ora? Nggih. Ora masa kok iki lagi ana pengadilan, Bagong arep diadili kok dodak-dodok ora. Hai, Lulu. Kok andang tekan jaba, Gong? Ngapa ya, kowe? Ora kok andang tekan jaba. Aku yen meneng jaba antil modar kowe. Ora kok sapa? Wis ta. Ha guys ning kono guys sapa kae padha kowe persis ngono kok. Ayo ndono karo aku. Napa lakon opo-opo kok dadi kembar lakon opo-opo kok dadi kembar. Petro iki piye kok kaya ngene iki? Wah, edan Petro malah nggawa boneka Bagong. Ya ngopo boneka Bagong iki Bagong ing tenan kok. Bagong kok dadi loro. Iki kok malah ana loro apa ana kawan Bagong? Piye, pukulan iso arep nyemplungke aku nang kacandra dimuka? Tak rubut loro. Lho kusik-kusik. Aja ngawu gawar ngawur. Iki ndi Bagong sing sak nyatane? Yem Salima yen aku tak matur ndak ora rampung-rampung. Nggih ngestaken dawuh ora nyuwara Bagong. Nggih ngestaken. Ah, salin. Mundur. Bagong kepiye? Niki kula wau bar suwani wong pikulun padha wenang. Pikulun mboten sah wedi, pikulun mboten sah gila, kula wis entuk keterangan saking wong pikulun Bathara wenang. Wis ketemu lan wong atua kita. Ulun ki Mboyagara. Lamun ketemu ale wong atua kula. Wis nggih sing duduhi sapa? Iwang pikulun padha wenang nang mboten dados mang suwani wong pikulun padha wenang. Wong atua kita sapa wong nyatane kita ora kuwi ora ana sing anakake. Sik to tak jelaske. Kula wis marem butuhe kula wis tentrem ati kula. Kula wis ngerti sak nyatane. Ketemu ro bapak, Gong. Ketemu. Kuwi anake sapa? Anake Semar. Aku mung ngajeg, wis ben sing penting trimo aku. Nek nah, keterangane aku iso asal usul saka ndi aku wis ngerti. Oh iya, aku asal usul saka ndi? As mongkon ning mengece nek tak omong rasane. Oh iya. Ning kita wis ngerusak kayangan. Apa to sebabe kula ngerusak kayangan mergo sampeyan ajeng mateni kula jemplungke teng kawah Candra di muka. Niku dawuh yang padha wenang. Mula wong padha wenang mboten trima nek kula dipateni teng kayangan kali Bathara Indra duk nalika semanten weteng kula dicubles nganggo tombak. Nek ora pitulungane Sang Hyang Bathara Wenang kula ora bakal urip. Mula wis pantese ngendikane Sang Hyang Bathara Wenang kene nyampeke teng sampeyan. Niku wis dadi undu-unduane tandurane elek ya undu-unduane elek, tandurane becik ya undu-undane becik. Niki nek sampean mboten percaya kali omongane Bagong niki mau yang padha wenang dawuh Bagong nek manik maya ora percaya karo sing tak omongke kuwi dawuh ulun ulun kang bakal terdak ning Ngamarta ngukum kalangan manik maya. Iya iya Bagong ulun percaya Bagong. Apa tenan Bagong? Sing ngendi? Sang Hyang Padha Wenang arep tedhak dhewe ning Ngamarta nek Iwang Pilun Bathara Guru ora ngakoni. Ora. Kok yo pinter lho. Amen gek rampung e.
Nek ora ngono kok dadak perang meneh man. Ndak kejam. Iya, Bagong. Ning kowe mau ya ning kayangan tenan. Heeh, ya nunggih. Lho. Kok sik. Sing nunggu dampar kok kowe iki ngopo? Ora ana sing nunggu ya. Ana tempat kosong ya tak pakai. Kowe iki dampare Yai Prabu Darma Kusuma. Bagong wong edan sak penake dhewe dampare ratu. Wis mulai iso gelut iki wis. Ratu ra iso gelut dadi iso gelut. Iya, Bagong. Nggih. Semar nanti terus. Ah, kaya ngono. Piye, Tole? Aku wis ngerti, Pak, sejatine. Asline tuwa dhewe anakmu iki aku to, Pak. Jane iya. Ning mergo kabeh mau kudu nganggo petruk gareng tak dadekke sing tuwa kowe sing enom. Ya ora apa-apa. Berarti aku nek sia-sia karo petruke ora kualat. Mula kowe unek-unekke petruk unek-unekke gareng ngapak-ngapake petruk kuwi tangeh kualat wong jane umure tuwa kowe. Oh iya. Oke. Tunggu besok malam. Kok njur ngancam besok malam barang kowe kene wis rampung kok iso besok malam. Sia-sia karo petruk aku. Sia-sia karo gareng ora kualat ya mir. Iso. Aku wis marem, Pak. Nggonku gugat ning kayangan wis ditampa karo Sang Hyang Jagat Girinata lan wis dene keterangan karo Sang Hyang Padawenang. Alhamdulillah, aku wis ngerti asal mula bukaku, Pak. Tetep aku nderekke bapak tekan jaman apa wae, Pak. Oh
Prabanyo Kangso Merat Kenyaring Tejo Laliwa sisiring dadet hong hong wimbo kekanda amre Maruto Maruto Mando mangambar kongas kong Ratune Ratu Utama Pati Pati Linuwe Pranayaka Tiasrarjo Om Prande Neta Oh
beto kang ngeribati aung-aung beto-beto hartane wong sak negara Nimangagung mugi ngayomono marang projeng amarto sak isinipun nun mangke koko prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka kanjeng koko prabu jimat semban kulo koko prabu pengayoman kulo ing dwaraka koko prabu sri bathara kresna sarawuh paduka kanjeng koko prabu kulo ngaturaken pasegan pono krami kunjuk sanda pepodo paduka kanjeng koko prabu koko prabu sesemban kula ing dwaraka koko prabu sri bathara kresna ya jagat mangestu ngono wayah bathara jagat nun inggih yayi sakalangkung bombong raos sing manahipun ing neraka ing Durawati dupi kula tampi timbalanipun paduka yayi prabu kadang kula ing Amarta asung masganipun paduka yayi prabu sampun kula tampi akarya bombong raos sing manah mboten langkung keparang ing neraka ngaturaken pudya pangestawanipun ing neraka kunjuk ngersa paduka Yai Prabu kadang kula ing Amarta Yai Prabu Darma Aji kula pundi cundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah koko prabu koko prabing Durawati kawula nok-nok ninggih Yai sampun mboten kirang prayuk biswanipun ing neraka ing Durawati dinten sak mangke menika Yai Prabu Darma Kusuma miwa koko prabu manduro sarawa paduka kanjeng koko prabu ingeng rayi ngaturaken karaharjan tedhak paduka wonten ing praja ing Amarta koko prabu Baladewa jagat wasisaning ubotur wayatur jagat pati indra jala dewaku yayi tansah pinaringaning kawidadan ring sambi kula sowanipun ing neraka ing manduro mangya widodo sowan kula niskala durga mendhak kala sirna namung kemarin kula ngaturaken salam taklimipun ing neraka ing Mandura kunjuk ngersa paduka Yai Prabu kadang kula ing Amarta Yai Prabu Darma Aji koko prabu kula pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan mboten langkung kasekecakno lenggah wonten ing Datulya Praja ing Amarta koko prabu Yai Prabu sampun mboten kirang prayogi piswanipun ing neraka ing Mandura wonten ing Praja ing Amarta dinten sak mangke menika Yai Prabu Darma Aji Kresna kakangku aku ngaturake basaku katuro Kresna kakangku kadangipun kakang Yayi Werkudaraya siap diatur bekti kalampun kakang wis tak tampa akarya bombong penggalipun kakang ora liwat pangestunipun kakang Tampanana Werkudara ndak gegem dadiake jimat Baladewa kakangku aku ngaturake basaku katuro Baladewa kakangku kadangipun kakang Yayi Werkudara ndak tampa sia diatur bekti kelawan pun kakang ora liwat pangestunipun kakang Tampanana Bratasena ndak gegem dadiake jimat ora liwat padha prayogakno nggone lenggah ana ing Datulya Praja ing Amarta Kresna kakangku lan Baladewa kakangku Werkudara ya kaya wis ora kurang kepenak Yayi Dimas Jodipati ya Werkudara kaya sura kurang prayoga praptanipun kakang ing Praja Amarta dina samangga iki Yayi Bratasena koko prabu nadani ing rayung paduka ora ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk koko prabu Durawati miwah koko prabu Mandura Arjuna ndak tampa pangestunipun kakang Tampanana ya Janaka ndak tampa ora liwat pangestunipun kakang Tampanana kula pundi nggo jimat paripih dayana ing kasantosan mugi kasekecakno pinarak ingkang langkung sekeca koko prabu ya
Permadi, kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang. Ya ya panengah. Kaya wis prayoga praptanipun Kakang ing Pandura. Kakang Prabu kula ngaturaken sembah mabekti kula kunjuk. Kakang Prabu kula ngaturaken sembah mabekti kula kunjuk. Ya ya kembar tak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana. Ya kembar tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripen daya ning kasantosan. Kula pun dinggo jimat paripen daya ning kasantosan. Mugi kasekecakno pinarak ing langkung sekeca Kakang Prabu kekalih. Ya ya kembar kaya wis ora kurang prayoga. Ya nek kula sedewa. Kaya wis prayoga praptanipun Kakang Imandura ning Praja Ngamarta. Kakang Prabu. Saestu adamel gugup gagap guragaping manah ing ngrayi Ngamarta krana rawuh paduka ingkang datanpa pepoyak. Menawi alit utusan gandhek sakembaran agengipun utusan Nayaka bileri kelenggan mangke paduka pareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Kakang Prabu saestu kula nyawisaken rata kencana. Kinarya methuk paduka Kanjeng Kakang Prabu saha nyawisaken hermawar. Kinarya miji amyan paduka Kanjeng Kakang Prabu. Ingkang nyata pranyata sembahanipun ingkang rayipun Punta Dewa, Kakang Prabu Indrawati. Yayi, kula nuwun sewu. Mesti kemawon andadosaken suka marwata suta manahipun ing Raka Indrawati. Sasampunipun kula tampi timbalanipun Paduka Jaya Prabu ing mekaten. Nuwun sewu, Yayi. Tata upacara ning kamrajaning mekaten menika kala wau mboten sakterpipun menawi paduka pisungsungaken dhateng Raka Indraka krana sampun marambah makaping-kaping kula sowan wonten negari Ngamarta. Pangrengkuhipun ing Raka Indrawati, pendhak-pendhak kula sowan dhateng negari Ngamarta tanpa beda kula kundur wonten negari Indrawati. Mila kala mangsa benjang menawi wonten wekdal ingkang mirunggan, para kadang Pandhawa nata tinjau dhateng Praja Indrawati kaecal mujigo kelawan Pekewu Durgama sangga runggi. Indrawati karengku kados dene negari Ngamarta. Yai Dharma Aji. Matur sembah nuwun ingkang tanpa pepindhan. Ing mekaten Kakang Prabu, daya-daya keparenga kula cumadhong dawuh. Menggah menapa ta wigatosipun dene paduka kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna. Nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana, monggo Kakang Prabu kula dherekaken manjing salebeting kedhaton. Pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta. Yayi, kula wonten timbalan. Menapa kula ingkang supe, menapa paduka Yayi Prabu ingkang boten kemutan? Liripun kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten. Tigang dinten kepengker kula nampi nawala. Sareng kula surasa isining nawala boten pangling tapastanipun kadang kula ing Ngamarta Yayi Prabu Dharma Aji bilih. Riklenggan sak mangke ngroko tinimbalan sowan wonten negari Ngamarta. Persasat ngantos kadi kula gelak lampah kula. Daya-daya prapting negari Ngamarta mboten wonten ing gumana musik salebeting manah. Kejawi enggal kula nampi timbalanipun paduka Yayi Prabu Dharma Aji. Menggah menapa ta sababipun dene paduka amboyongi dhateng sowanipun ing Raka Indrawati? Yen mampunten Yayi. Sewu-sewu kalampatanipun ing Raka Tadah Wadana. Ingkang sekawit kula nedheng sowan wonten negari Indrawati. Nanging sareng nyumurupi Yayi Prabu Kresna tata-tata samapta ing gati sawiga ing diri. Sareng kula dangu menapa ta wigatosipun dene kadang kula ing Indrawati tumuli badhe nindakaken kewajiban Kresna waloka dhateng ing Raka ing Mandura. Bilih nedya sowan dhateng negari Ngamarta, tumunten ing Ngraka nderek sowan wonten negari Ngamarta. Malah sak mangke kepasang yogya katujuh ing ngene. Gandeng badhe wonten pirembagan mirunggan tumraping para kadang Pandhawa ingkang badhe tinampi kadang kula ing Durawati. Menawi kepareng ing Ngraka ugi badhe ngawuningani menapa ta sababipun dene paduka Yayi Prabu kepareng amiji sowanipun kadang kula ing Durawati. Yayi, kepareng ambah barana ingkang sejati ingkang Ngraka ing Mandura dya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta. Yayi Prabu Dharma Kusuma. Hendra ingkang puswitorum kasiring samirana mri Sekar gaduh
danyo. Maweh raras renaning driya. Jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Durawati. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadono. Krana kathah ing kewajiban ingkang kedah sinangkul dening ingkang rayi Ngamarta ngantos kula supe bilih rikelenggan menika kula ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu ing Durawati. Mila sepisan malih Koko Prabu kepareng wanglubirna sih samudra pangaksami. Dateng klintuning patrap ingkang rayi Ngamarta. Yayaji mboten dados menapa. Ing mekaten tumunten kadhawuhna, menapa to wigatosipun dening paduka. Hamba yang isawanipun ingkang raka ing Durawati. Koko Prabu estunipun ngemuti dateng lelampahanipun para Pandhawa ingkang sakmangke sampun pikantuk kanugrahan sawetawis sangrenggani negari Ngamarta. Krono kadang kula pun Bratasena miwah permadyanginipun sampun babat Wanamarta satemah ambabar wujuding negari Indraprasta. Tumunten ingkang rayi sinengkaken ngaluhur lenggah dampar wonten ing Praja Ngamarta. Koko Prabu ngemuti Ngamarta ingkang nembe sawetawis mengku bawat praja wujuding negari ewadene sampun ngawesti ngalundhakaning negari ingkang kados mekaten. Sedaya menika mboten awit krana anggen kula ngasta bawat peprintan, nanging ugi mboten lepat tuwin mboten benten kalian kewajibanipun kadang-kadang kula para Pandhawa ingkang pranyata minangka dados cagak tuwakipun ingkang rayi Ngamarta. Maranata sagung para kawula dasih tuwin damel pranataning praja. Satemah kathah para kawula ingkang katingal ayem tuwin ayem mapan wonten negari Ngamarta. Saengga mboten aneh menawi negari Ngamarta tumunten Kuncoro Anjayeng Bawana ngantos dumugi liyan praja. Koko Prabu kawontraning ingkang mekaten menika kala wau tumrapipun ingkang rayipun Puntadewa mujudaken satunggiling kanugrahaning Jawata ingkang tinampi dening para Pandhawa. Ing atasipun Pandhawa nedheng sawetawis mapan wonten Praja Ngamarta. Negari sampun kados mekaten kaindahanipun satemah kathah ingkang sami mestani negari ingkang panjang punjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karta tata turaharja. Koko Prabu kanugrahan tuwin kabunganing mekaten menika kala wau kula sampun sarembak kaliyan para kadang. Bilih kula nedya nguncupaken asta ngaturaken syukur ngersanipun Gusti Ngakarya jagat sarana ngawontenaken sesaji ingkang winastan sesaji Raja Suya. Namung mugi andadosna ing kawuningan gandheng punta sak kadang menika kuthung ing nalar cingkrang ing samubarang. Bebasan Pandhawa menika ngendika sekelimah tindak sepecak mboten nate kantun tansah tetarosan lan paduka Kanjeng Koko Prabu. Tumuli rancanganipun punta sak kadang menika mboten badhe kelampah menawi mboten wonten pangandikan tuwin anggen paduka anuntun supados sak mangke kasembadan anggen kula ngawontenaken sesaji Raja Suya. Mila rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng suka pangertosan dhateng para Pandhawa menggah kados pundi sak mangke lumadining sesaji menika kala wau Koko Prabu Ndarawati. Kresna kakangku, Werkudara piye? Ngambali rembuke barep kakangku pancen keporo nyoto yen to Pandhawa wis padha sarembuk gone bakal nganakake sesaji Raja Suya lan aku wis madhep mantep lahir lan batinku upama ana syarat sranane ana pepanggil ana rubuh ing kudu digoleki
Moro kake paringo dawuh. Mengko aku ing bakal budidaya supaya jangkep syarat crananing sesaji. Satemah mbarep kakangku bisa ngadani sajroja saya marang Projeng Amarta. Mula Kang Soko kuwi ora usah dadak rigih ringo-ringo penggalihmu. Tumulya paringo dawuh ingkang terwaca lawan Bratasena. Semanten ugi kula Kakang Prabu. Nadyan pinaringan kewajiban ingkang awrat kula mboten badhe selak watun menika dados rancak lumadining sajroja saya Kakang Prabu Indrawati jagat waisaning upatra wayah tara jagat yayi kula nuwun mangapunten nembe midanget kemawon raosipun sampun persasat bombong ingkang tanpa pepindhan krana niatipun para Pandhawa kenipun badhe ngawontenaken sajroja saya langkung-langkung mugi antadosna ing kawuningan. Mboten sadengah Nalendra saged ngawontenaken sesadraja suya. Krana awrating inggih menika syarat sono inggih kedah kacawisaken. Mila wiwit rumiyin dumugi sak mangke menika nembe setunggal Nalendra ingkang saged ngawontenaken sesadraja suya. Inggih menika Nalendra ing Purwacarita, Prabu Sri Mahapunggung. Ing nalika semanten nembe kasembadan ngawontenaken sesadraja suya. Ewadene menawi paduka Yai Prabu sampun madhep mantep ing penggalih. Upamya mangke para Pandhawa saged kasembadan ngawontenaken sajroja suya. Jagat menika nembe wonten kalih Nalendra inggih menika setunggal, Nalendra ing Purwacarita, angka kalih Nalendra ing Amarta. Ing mekaten Kakang Prabu, mugi kepareng mambah barono kedah menapa ingkang kula cawisaken syarat srana sajroja suya. Kresna, luwun paring ngadhawuh. Wis. Ora usah dadak walangati rasaning penggalihmu. Wis madhep mantep keparenging para Pandhawa kadang-kadang kowe ngamarta nggone nganake sajroja suya. Yen pancen Nyai Prabu ngerti, yen pancen Nyai Prabu wuninga syarat sranane paringa pangandikan. Nuwun sewu Nyai Samyaji. Kakang Prabu Mandura kados pundi? Nadani kakang kowe Mandura semanten ugi nderek bombong raos sing manah dene para Pandhawa nggadahi krenteng kados mekaten menika. Malah sak mangke menawi wonten bot repotipun para Pandhawa anggenipun ngawontenaken sesaji. Tuwin pada syarat sananipun sampun wigih ringo-ringo paring dawuh dhateng Raka ing Mandura kula sagah mbebantu supados rancak gegayuhanipun para Pandhawa inggih menika ngawontenaken sajroja suya. Kakang Prabu Mandura sanget ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Yayi, sesajroja suya menika dipun petang awrat krana setunggal lumadining sajroja suya menika kedah dipun sekseni Brahmana cacah pitu ingkang sedaya sami ngrepekaken kidung mantram suci rahayu kunjuk ngersaning Gusti. Mongko Brahmana menika ngawontenaken anggenipun ngrepekaken kidung suci menika sarana penggalih ingkang merdika, tegesipun mboten sarana pineksa. Kakang Prabu kasinggihan mekaten. Dening salajengipun sesadraja suci menika kedah dipun sekseni Nalendra ingkang cacahipun mboten kenging suda saking 100 Nalendra. Satus Nalendra menika kala wau neksani lumadining sesaji kanthi